Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anyep. Pertengahan poso nek rezeki teko. Alhamdulillah nggih, Pak. Alhamdulillah nek nggo tuku astor. Kok iso astor lho? Nggo cepak-cepak nek bodo. Oh, nek bodo ya. Berarti nek jenengan ora ditanggap ning kene, ora iso nyangoni anak putu. Wis matur nuwun pokoke niki tegese kaya dene kanugrahan. Kanugrahan kados anu nggih ketiban sampur nggih. Barat niki luar biasa. Pripun? Ngerti nek enek kere kesakat tenan iki. Nggih mboten kere jenengane piyayi hebat ning TikTok wis. 15 dina ora nyambut gawe Mas Putut. Nggih, dalu alhamdulillah. niki matur nuwun sanget Pak Camat Barat, Bapak-bapak kepala desa se-Kecamatan Barat. Ugi sedaya warga masyarakat. Nggih. Alhamdulillah muga-muga berkah barokah sedayanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Udan tanpa leren. Estu. Deres tur nganggo banget. Tenan niku Pak De. Muga-muga derese udan iki padha karo derese rezekine warga masyarakat ana ing Kecamatan Barat mriki Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sehat Mas? Alhamdulillah pangestunipun nggih. Alhamdulillah. Nggih. Mayang terus. Alhamdulillah nggih nembe pisan nggih. Sumben Mei kula tesan. Nggih petuk jenengan barang Sumben Mei nggih. Nggih. Udan niku mau ket sonten Pak De. Leres. Nggih. Ning mriki gesek nek mriki. Mriki maksudnya mboten patek banjir. Mboten banjir. Ngen kula mriko. Banjir niku nganti sak gulu. Banjir iki nganti sak gulu, Mas. Banjir niku sak gulu. Kuwi sak gulu tenan kuwi. Sak gulu pitik. Dadi monggo diterusne Pak De. Mboten. Tak kira nek jenengan terus ngomong-ngomong perkara udan. Mboten. Nggih. Iya, nggih niki acara ulang tahun. Betul, ulang tahun Kecamatan Barat. Kecamatan Barat ingkang kaping 23. 23 tahun. Betul. Ngiras pantes kali syukuran bapak-bapak kepala desa tambahan 2 tahun jabatan. Niki nek nggen kula mriku arane nyewu ngiras ngijing. Lho kok saged kudune iki ulang tahun kecamatan sing 23 tahun ki wayangan dhewe. Nggih. Lah paguyuban kepala desa ki ya gelar wayang dhewe. Paguyubane wayangan dhewe. Nah, ya kepala desa per desa ku ya wayangan dhewe. Kudune. Dadi mula nek nggen kula nek kenten iki nyewu ngiras ngijing. Alias ngirit. Lho, tegese sing penting wis kaleksanan sak kabehe. Betul, nggih. Tegese ya rasa syukure atas dua periode jabatan kepala desa nunggil nyawiji dadi siji kalian Ambal Warsa Kecamatan Barat ingkang kaping 23 tahun. Nggih. Donganipun warga masyarakat Barat tansah pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan bagya mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, nyenengke. Sampun pendak tahun wayangan ta nggih? Alhamdulillah 2 kali niki, Bu. 2 kali. Oh, nggih. 2 kali. Pak PLT Sekda niku ugi dalang lho. Pak PLT Sekda Kabupaten Magetan. Oh, nggih. Pak Winarto. Pak Winarto, sarjana seni. Oh, Pak Winarto niku dawuh. Nggih. Kok nate ngejak jenengan? Alhamdulillah dereng. Akhirnya alhamdulillah ampun. Dereng. Ning ya mbok menawa lantaran Mas Putut mengke terus Pak Winarto dagelane Winarto. Terus aku dadi makelar dalang ngono. Mboten tegese iki gethok tular. Oh, gethok tular. Wong jenengan ya laris kok. Mengke sing ngasta Pak Winarto dagelane Winarno. Suwinarno. Asline jenengan asmane sinten to, Dik? Dion Winarno. Nganggo Dion barang. Lho. Dion niku Ngadiono. Oh, Ngadiono. Nggih. Sungkem bekti kula Pak Camat ugi perangkatipun, sedaya perangkatipun, bapak-bapak unsur keamanan saking Polsek, saking Koramil ugi parang rawuh sembah. Nggih, siap. Sedaya kemawon nunggil nyawiji dadi siji ngetokke nek Barat niku kecamatan sing guyub lan sing rukun, tentrem lan ayem. Nggih. Nggih. Wah ngeten niki tahun ngarep mesti wayangan melih enten mriki melih Mas. Insyaallah duka, nggih.
Nggih mugi-mugi mawon Pak D. Harapannya kan begitu. Ngeten, wong kantor camat utawa kecamatan niku lak melayani masyarakat sak kecamatan. Betul. Niki perlu ditarekne kalau warga masyarakatnya sak kecamatan. Oh, ditarekne. Tahun ngarep payangan mulai cocok. Oh, kalah masa Pak Camat. Pun. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Suara Tuhan. Pokoknya tenan. Wayangan meneh sasi ngarep. Sasi ngarep. Tahun ngarep. Tahun ngarep kok. Barat niku ten pasar niku nggih Bratayuda niku wayangan ben taun. Kok barat Bratayuda? Barat niki, pasar barat niki. Niki lak sampinge enten pasar. Oh, peken to niki. Peken niki. Oh, terus niku ben taun wayangan terus ngene dalange kula pisan tok nembean. Oh, alah sing barat niki ta? Nggih. Lho, sampean kira gak pisan. Tembriku ping pisan. Oh guyumu nyek lho. Lah sampean wis tau dagel ning ngono rong? Belas. Yo belas e kok. Ngono bae. Golek kanca kok ya. Iya, iya. Golek kanca. Nggih. Ugi ngaturaken apa? Cah cilik aja omongan lho. Oh, tak kira ketekak kok ngangek kok ngaturak. Non. Kuwi anakku lho Mas, sampean aja neko-neko lho, kuwi anake dalange lho. Oh, niki putrane jenengan ta, Mas? Oh, sampean kok ngelone ketekake sampean sing rene sing undang sapa? Nggih, ngapunten Mas. Lah ngakek-kakek kaya kucing kepidak ngapunten Mas. Lah aku bapake kucing berarti. Putrane jenengan. Heeh. Ngerti aku kok wedi giram-giram arep metu rene, wah tuakut lewat kono. Ketok nek dalange ora tau ngajak piknik anake, mula anake ngerti aku wedi iki tegese bocah ku rong tau ditontonke kethek ngono. Lho. Sampeyan ngomong perkara kethek lho. Lho iki Mriki niku Gunung Lawu. nggih. Yang menaungi Kabupaten Magetan adalah Gunung Lawu. Gunung Lawu niku nggene kethek Mas Gareng. Oh. Suatu saat Mas tak bedheki Mas ya. Tak bedheki apa tak omongi? Tak omongi. Gunung Lawu ki kobong Mas ning ngono. Apa? Lah keluarga kethek ki do mlayu kabeh medhun ning Kabupaten Magetan Mas. Keluargane kethek. Dadi enek bapake kethek, ibuke kethek, karo anake kethek. Suatu saat Mas, ketika itu anak kethek ki dituwabrak karo truk tronton. Bus, anak kethek iki mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas? Ya nesu. Sabar Mas, sabar. Sik to Mas. Jenengan sing ngendikan ki lho. Enek anak kethek ditabrak karo tronton. Dus mati. Ya ta, anak kethek kuwi mau mati. Bapake kethek nesu ora Mas Gareng? Nesu. Sabar. Sesuk gawe neh, sabar. Lho aku ki berarti bapake kethek to. Malah jenengan wis hafal kethek to Mas? Lah apa emangnya? Oh, kethek. Iki umpama nek gedang karo enek iwak teri. Iya. Kira-kira kethek iki milih mangan sing ndi, Mas? Ya pilih gedang to, Mas. Padha ketheke lho kok ya dadakan. Nah ya, iki mau cara sakler kabeh entuk sakler. Heeh, nggih, mboten napa-napa. Monggo Tek, anu apa kuwi? Monggo Pak De Gareng nggih. Nggih, Mas kethek. Anu Mas Dalang, alah. Dadi melu padha klerune to ngene iki. Senengane kok kethek kok omong-omongan dibayar iki ya lagi ning barat kene iki. Senengane kok kami sosolen. Tegese ngeten lho, Mas. Napa ngomong-ngomong perkara napa? Oh ngomong-ngomong, tegese pripun tegese nggih. Tegese sowan dalu niki. Nggih. Iki ngonceki masalah warga masyarakat utawa kecamatan Barat. Pripun dionceki pripun? Maksud iki didongake lho, Mas. Didongakne nyapa kok didongakne mau wis didongakne kok sore mau. Maksudnya ini ngene Mas, maksudnya iki diberikan dukungan. Ya dukungan iki wis bar pilihan kok didukung neh nyapa? Astagfirullahaladzim. Iki wis bar pilihan Mas, kepala daerah itu sudah pilihan nyapa tetep didukung neh. Sabar. Nyapa? Bapak ketek sabar. Poso sabar. Maksudnya iki kita berikan support. Support ki masamu piye kuwi? Nah, kita laradong to. Tegese iki kita berikan semangat. Semangat. Nah, kangge kecamatan ana ing Barat mriki. Ning ngaturi semangat piye? Semangat. Ya tegese semangat dengan hari jadi yang ke-23 tahun. Mbah ini bisa dikatakan semakin maju semakin dewasa. Kedewasaane kecamatan Barat untuk kemaslahatane warga masyarakat sekecamatan Barat. Siap. Nah, dalam menjalankan tugasnya lebih semangat lagi. Betul. Semangat tegese semakin mantap untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan untuk Kecamatan Barat. Tepuk tangan. Nggih. Ngono lho, sing tak karepne ngono kuwi. Kok kurpa anggap dicegali ae. Nek awon nek ora padu ngopo to jane iki. Poso lho, sabar, Bapak ketek sabar. Biasane tulung aku diukai campur sari no nggih.
Nggih, sekar kenangan. Nggih. Siap Pak De. Den bayi enten mriki. Nggih, niku piyayi niku pokoke kula ewer-ewer terus pokoke mengestoni kula. Lah katok amah apa piye kok dewer-ewer? Maksudnya niku kula suwuni pangestu terus ngoten. Oh, aduh Mas Yogi Bagong pun dangu anggenipun dados yoga beduk. Wah, sampean ki piye to? Kuwi pundenku lho ngawur. Punden. Heeh. Kok ora diobong-obongi nek punden. Oh, punden tegese iki pini sepuh senior. Sungkem kula bekti hormat saya untuk Mas Yogi Bagong. Pak De Gareng menika wau ngaten Pak De. Menika kula wau sakderengipun minggah panggung wau kula pun diaper-aperi kalian adik kula Birgita niki. Niki Birgita niki. Niki wau pokoke intinipun wonten fans yang dari Belanda. Londo. Ya ta? Londo. Nggih, fansipun Mbak Birgita kalian Mbak Elisa Orkarus Alaso minta untuk panjenengane menika gambyong. Mbak Birgita kali Mbak Elisa. Kalian Mbak Hanaluka. Oh, Mbak Hanaluka. Lah Mbak Elisa? Mbak Elisa kersane lenggah rumiyin. Oh. Lah piyayine Londo pundi? Piyayinipun Londo menika taksih mresani live streaming. Nggih manggenipun ten Londo mriku. Oh, dadi Londo iso streaming kan? Bisa. Malah benjing menika badhe ngersakaken rawuhipun pagelaran wayang kulit wonten ing Belanda mriku ning tanpa dagelan ngoten nggih. Mboten ngagem gareng to mriku nggih. Kula wengi wayangane Mas. Napa? Kula awan kok mengke kok. Lho, awan to? Awan enten uyon-uyone mengke kula. Lah uyon-uyon mosok didageli. Enten carane MC awan kok. Oh nggih. Kok panggah ngeyel to sampean ki? Ning kono ki angger awan ki uyon-uyone ning kono mesti udan. Sampeyan ora ngerti ning kono ki mesti hujan salju. Sampeyan urung dagel, kuwi sampeyan wis keteren ngene wis dadi es. Oh. Kuwi udane awan. Awan? Berarti esuk Mas aku. Esuk. Esuk yo malah saya nemen melih, Mas, temriko. Jadi cuaca di sana itu apa menika kebalikan saking mriki. Mriki biasanya udan niku kan bengi ngeten iki wau. Mriko malah esuk. Jadi kalau pagi itu di Belanda itu malah saya nemen udan, apa jenenge terus salju, angin niku komplit temriko. Iklime ngoten nggih. Nggih, dadi critane kuwi engko ya ora sida esuk ora sida awan, wengi wayangan ya ora sida, Mas. Lho, kok iso lho? Ben sisan padha sing ramangane. Nggih, nika kala wau wonten dawuh sugeng dalu Pak Dalang Putut dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, Londo. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten pamundutan beksan Gambyong Parianom. Nyuwun piyambakipun Mbak Birgita request menika kula aturaken kagem Bapak Sudarsono. Mboten agem mantep nggih Pak. Bapak Sudarsono kalih barisan Jokowi Loversnya sugeng hamirsani wonten taliasipun. Lho kok dereng kula tampi menika Pak. Mboten Ding. Lestarilah budayaku matur nuwun. Kira-kira nek urung nampa digenahke. Boten Ding, boten. Nika ugi wonten pamundhut Pak Gareng. Assalamualaikum kagem Mas Gareng, pangapunten. Nyuwun gah aku nek ngono. Napa to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora enek kok salam mengke babar ora enek. Wacanen wis, wacanen. Wis. Assalamualaikum WRWB. Tapi Pak Dalang kula nyuwun gending gugur gunung kalian cengkir wungu. Ning nyuwun tulung, Pak De Gareng niku rupane elek mengke ampun beksa nggih. Oh nggih. Nggih. Niki lho sing matur niki. Iya iki bener. Tapi tulisane sing Pak De Gareng ampun beksa iki sing endi? Wah wis kena anu banyu udan luntur. Mengono kok suwi. Nggih. Menika dipun pinangkanirin nggih Pak De Gareng nggih. Tari Gambyong. Nggih, ning sanes Parianom lho. Rusak. Gambyongipun PKJT nggih. Benangipun lulurolone non tak ketak terang dadung tak tantang lundung. Nah, nggih. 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 Nek teng mriki luro, lunem. Luluro luro jinem tempyong. Nek Karanganyar moji-roji. Moji-roji. Heeh. Mas Akil, Gambyong PKJT.
menika kala wau sampun dipun pinangkani nggih Pak De Gareng nggih. Dawuh saking Pak Oka. Ya, Ingkang betul. saking Londo. Betul. Pak Oka pancen oke menika nggih. Nggih, nggih. Nggih. Gambyong Parya napa iki? Mak PKJT. Moromoji nggih. Mbak Birgita karo Nggih. Mbak Hana Loka. Hana Loka. Matur nuwun Pak Oka. Nggih, Priksani. Ugi saking Belanda. kula kintunke kangge dulur kula ingkang wonten Tanjung Priok. Oh, Tanjung Priok. Mas Tarno Tania Jaya. Oh ya, nggih. Pak Trimo ingkang saking Untara Nadi niki nggih rawuh. Pak Trimo saking Untara Nadi wong nggih. Oh kalih Pak Deas Moro Santo ugi rawuh menika. Matur nuwun. Nggih, Pak Jan nggih. Matur nuwun Pak De rawuhipun. Kaya krungu-krungune nek kene nek wayang. Oh lah nggih no, piyayi budaya kok Pak De. Leres, leres. Nggih. Ya, Nggih. Mangke katuran minggah Nggih. panggung. Mengke nggih gara-gara. Nggih, aturaken panon ingkang tanpa pepindhan menika sampun dipun tunggu-tunggu Pak De Gareng. Nggih. Panjenenganipun Mbak Elisa Urkarus Alaso. Oke, nggih. Monggo. Monggo Mbak Pajan, Mbak Elisa. Mas aja dikira Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mak Cangek Yulimbo. Iya, selamat Mas malam. Dalang Putut Puji Agus Seno. Jare sing endi to jeneng? Ketrek. Papat cara wong lanang jeneng papat wis Putut Puji. Puji Agus Seno. Putut Puji Aguseno. Kamu juga panjang? Apa? Elisa Urkarus Alaso. Iya, tapi kan panggilan jelas. Apa? Contoh nek manggil yo L gitu aja, apa Elisa gitu aja. Nggak mungkin kan panggil apa Orca, apa Lasso, ngono ra Nah kalau mungkin. Putut itu panggilannya gimana? Ya kalau itu bisa dipanggil semua Putut, namanya Putut ada pasti. Oh, tapi bukan Putut DG Channel bukan ya? Oh bukan. So kenal aku kenal Putut orangnya. saya, Mbak. Iya beda. Uangnya repot lek TikTok. Lagi lab ya. Iya. Puji yo kenek. Iya. Iya kan Puji yo kenek. Kenek kok kenek itu gimana? Kenek. Kenek itu sini loh. Kenek. Kenek ini sini. Ketek. Oh. Kelek. Oh tahu gitu kok. Oh, tahu. Iya tahu. Ya Agus yo akeh. Iya. Agus Seno. Buntung. Hah? Agus Buntung. Agus Buntung. Di penjara itu Agus Buntung. Seno wis ngarani. Iya. Ya kan. Dadi wong lanang kabeh dipek dhewe. Iya. Iya, dipek dewe. Iya. Nah itu namanya siapa? Itu sisinya. kan? Iya. Ini beda. Kalau ini kan kelasnya Win-Win ini tadi ada Winarto, ada Winarno kan. Iya. Ini kelasnya Win-Win. Kalau Pak Winarto itu pejabat PLT Sekdaladia itu pejabat apa? pejabat PLT Sekda, kamu pejabat apa Pak De? Wakati Bilda. Wakati Wedian. Pilda. Apa aku irung tahu ngerti aku? Wakil Kepala Penitipan Mobil dan Sepeda. Waduh wae. Oh parkir ngono wae ku dadak wakati. Mboten Pilda. sombong Mbak Elisa. Arpo Mas Gareng niku piyayine seniman. Ya. Malah garwane malah napa jenenge pegawai pemerintahan ten Pemda. Om mekaten wah nyolong ketek Pak De. Pemda. Nyolong ketek piye to? Nyolong ketek. Pemda niku garwane ten Pemda. Setap boten Pemda. Mboten setap. Apa? Pemda niku singkatan penyanyi dangdut. Oh, aduh, oh mulane. Tak kira. Ora ning saiki wis ning Pemda tenan kok, Mas. Oh nggih. Ning Pemda Wonogiri. Oh Pemda Wonogiri. Setap pemberdayaan dan stamina kerja. Napa niku nek disingkat? Godhok wedang. Tak kira nek singkatan. Penting loh kuwi aja diremet-remet kuwi penting. Nggih kula ngaturaken gunging panuwun ingkang Iya. tanpa upami. Iya. Pak Putut Mas Iya. Dalang lan sedoyo Pak Lurah Bu Lurah ingkang sampun
Nah, derek napa jenenge nggih urun nggih iuran menika dados saged nggelar wayang ringgit purwa ringgit wacucul wonten ing wacucal kok wacucul nggih gimana? wacucal Ringgit wacucal. nggih wonten ing antawisipun sesi poso menika nggih ing sasi ingkang sepen menika sepen iya ya kan sasi sepin nggih sepen menika kula saged dipendhawuhi sowan wonten mriki mugi berkah barokah palura-bulura piyayi mriki do ngomopen kabeh kalian jenengan Mbak oh mosok Mbak Elisa saged sasi poso yo sasi poso awas mboten lah iya nyatanya begitu mboten niki wae Pak Sekda sampun napa ngendika yang utama itu adalah menonjolkan dalang-dalang lokal nek iso aja nganti sing copo-copo disugihke dalange dhewe termasuk menika kabutut menika ini putra daerah lan masih banyak lagi dalang-dalang dari Magetan menika digelarkan wayang supaya bisa diuri-uri budayane lewat yono sesuk ana versi desa lah sutitan lah aku melu ngempet aku ya alon. Ya itu. Sing ngomong kono sing ngempet aku. Ngomong iki alon-alon ditoto, aja digarap koplo ning digawe ladrang wae. Kayak tawang ladrang. Pesake penonton ya belan-belan. Pokoknya tapi kalau ya punya dimaklumi Mas. Betul. Karena Mbak Elisa ini kan asli dari Sulawesi. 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 Sulawesi lah Pak De. Sulawesi. Beda arti lah nek ning Jawa suwali katok cilikan. Apa? Suwali itu katok cilik. Oh, Sulawesi itu katok cilik. Iya, kalau Sulawesi berarti katok iki seko wesi. Ora lah, piye le pipis aku. Pipis yo karek. Piye kon? Ya carane pesene iki beda nama, beda arti lah Pak De. Sulawesi itu daerahnya mana Mbak? Daerahnya mana? Lambelu. Seprono, seprene. Atos tau malan. Iki dalang. Aja dilambek-lambekke. Aku cuma menjawab pertanyaan Pak De. Lho lah iya, tak kok Tadi tanya apa Pak? Sampeyan daerah pundi Mbak? Di dalem. Sekolah Lambelu. Kandhani ngeyel. Anda nono Pak De. Lho, sik kleru kowe. Aku lu wis ngandani pertanyaanmu apa? Daerah jenengan Lambelu. Matur nuwun ya Mbih, Lambe. Sik. Piye? Tengah-tengah. Piye? Kuwi nama daerah. Nggih. Nama daerahe Lambelu. aku ki takon kok malah lambek-lambek kene. Nama daerahe mana? Lah yo piye sih Lambelu? Lambelu, LAMBLU. Lambelu. Genti tekono ana desa ndi ngono Pak De desane? Desa? Lah ya kuwi desane. Desane Lambelu. Nggih, kuwi mbokku nek bapakku seko toli-toli. Sik. Apa? Bapakku saka Lambelu. Sing Lambelu ki mau sapa? Mbok. Oh, Ibu Lambelu. Mama ya. Bapak. Seko toli-toli. Tok Seko toli-toli. Kok kaya ngerti alamat Kaya tau krungu aku yo an. Kaya tau ditanjakne awake dhewe ya. Napa tahu pernah ke sana Pak Dalang? Tahu, kula kaya tau nanjakne niku ngoten lho, jenenge toli-toli niku tau nanjakne. Jadi toli-toli apa mau? Niku panggilan ibuke saka Lambelu. Toli-toli ketemu lambe dadi Mbak Elisa iki. Kula meniki jedule. Mak bedunduk terus. Nggih, pernah ke situ. Pernah ke sana. Oh, tahu iya. krungu Mbak, seling-seling tahu krungu. Ya, terus dadekke anak loro kalau niku. Lambelu tuh kecil, kalau Lambelu toli-toli kecil. besar. yo ora mesti. Itu daerah kok. Oh, daerah toh. Ih, Yo ora mesti. ya pokoknya aku nderek mangayu bagyo ya pedalang. Iya. Mugi-mugi sedoyo pangajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Bapak Ibu Mbak. engkang rawuh ceng-aceng. Pangajeng-ajeng beda. Pangajeng-ajeng Bapak Ibu sedoyo menika engkang make lempuk wonten meriki. Mak lempuk. Nggih. Berkumpul. Mak lempuk ini. Melumpuk. Melumpuk. Nggih, melempak. Kados rai niku Mbak, melumpuk. Melumpuk rainipun. Malah ngelokke mawes lambe saiki ganti rai. Pripun to? Ngempal. Wonten mriki kula cuman bisa berdoa. Semoga doanya selama bulan puasa diberikan berkah barokah. Iya. Bisa menyambut hari kemenangan dengan penuh sukacita.
paringi kebahagiaan, sesuk iso nyangoni anak putu, linuwe pokoke rezekine iso gangsar. Ngono ya? Iya, amin. Kira-kirane. Amin. Wah, muda bertalenta. Wah, tenan. Asli saka Sulawesi, perpaduan lambelu dan toli-toli. Iya. Ning ngudi budaya Jawa. Nggih. Wah, sekolahe Mas Pripun? wis S3. Oh, dokter to sakniki, Mbak? Dereng, nih disertasi ini belum Oh, selesai. hampir, alhamdulillah. Menuju Disertasi S3. agak panjang. Menuju S3. Ya, pengestu nih nggih, Pak De. Ini adalah hal yang nyata kalau seniman itu tidak apa jenenge jangan dipandang sebelah mata, Mas. Alon. Nyatane Alon, panjenengane sekolahnya dhuwur. Oh, S3. Panjenengan nggih, Kula inggil kan? nggih S2. S2, S2. Ah, siji pilek aku. Gaum. Sampean S pira? S2. S2. Sampean pira? Telu. Cita-citaku S6. SNM. SNM ki apa? S6 ki enek. Oh, napa? Sinten sumerep silit sapi saged singsot. Lah kuwi S6. Bojomu malah SPD MMD no. Apa itu? Sekolah pedot del mergo meteng dhisik. Loh, kok sampean malah ngerti? Padahal niki kalau Kuwi Aku mau peliliki terus. Singgung apa gimana? Hah? Wong sing ngetengi ya padha bareng kok. Ora ngono kuwi. Bojoku mresani lho. Nggih, menika titip-titip salam yang nonton via streaming niku Ya. banyak ya penggemar-penggemar ingkang penggemar budaya lebih tepatnya menika saking Purwokerto ada Romo Ngalan, ada dari Klaten Bayat, ada Pak Mario, ada Pak Trimo, Mas ini Mas Arif yang merapat juga matur sembah nuwun. Sedaya mawon ingkang boten saged kula aturaken setunggal mboko setunggal matur nuwun penggemar budaya. Ela. Niki mau nggih saking Mbak Rendra ugi wonten. Mbak Rendra iki fanmu Pak Rendra. Sik tak anu. Pak Semoro Santos duduk ya. Sik. Pelan, tenang. Ki mau ya umur. HP-nya adalah kok Oh, udah anu. kalah sama HP dagelan ya. Ini baru nih apel kroak nih, senggol dong punya Pak Apa? Gareng nih, Mana? senggol dong apel kroak nih. Mana, Aduh, lihat. Nih apel kroak nih baru nih guys nih, Oh senggol iya, dong. pay letter toh itu berapa kali pay letter? Astagfirullah. Dagelan kondang kok tuku HP pay letter. Cash lunas, Mas. Nyicil. Podo banget. Podo banget. Nggih, saking grup Krida Yuga. Nggih, mungkin badhe nyumbang nyanyi saking kawedanan. Oh, siap. Menika ugi wonten Mbak kagem Mbak Limbuk wonten Pawiyatan Agung. Kula nyuwun langgam seluning yasanipun Ki Dalang Haji Sukraswada saking Blitar. Dipun bawani lanjut dangdut. Oke, nggih saking kula ayam. Kok ayam iso ngirim WA ki model ayam ngendi Pak? Oh, Dik? ayam Zaman panggang. saiki canggih tenan, bite iso ngirim chat. Ayam panggang gandu Oh, bosnya lah situ. ngono sing ceto lah. Iya, Tak sing kira ceto. pite iki piye le chatnya. Ya ceto itu kancanya cetul Ceto, ya. ya. Ujung dalu nderek monitor Mahmudot salam saking sedaya monitor live. Loh, kok saking sedaya monitor ya? Salam Semua kagem monitor. sedaya monitor live streaming salam rayu saking Pak Tarno Jakarta. Oh, tenan. Nggih. Terus ngendi-ngendi lho? Jakarta, Purwokerto, Klaten, Londo. Londo, Papua. Londo wae nonton wayang kok piye. Pandake. Londo nang nggonku nek wong itu poplekke ning meja. Mas ya ampun, ra pareng ngono kuwi. Sampe Iya, arep iki ngomong bulan perkara puasa remi to. lho, Dek. Aja ngono kuwi to. Lah ngopo sing ngira entuk ki sapa? Hah? Sing ngira entuk. Londo kok keplek iki lah padha karo remi to sampean. Lho Remi ora totoan kok. Remi kok ora totoan ki apa Lho terusan? cegah lek kok. Olah. Pak Babin Saniki niki galak lho Mas. Ora masalah. Aku ora Tenan. kena kasus kok. Ayo dikenake sik iki Ayo urusan. tenan lho iki Pak Babin Saniki Iki niki menyangkut hidup lho iki. Iya. luweh-luweh nek bengi. Lah nek kertu Londo dikeplekke wong mergo iki nggo cagak lek nunggu wayah sahur kok. Dicekel. Dadi ora totoan. Ora. Lah terus gunane remi ki nyapa? Sing nganggo totoan ki apa? Prei wis 2 minggu kok totoan. Oh iya, Dik. Ora sida dicekel sing nek bengi kuwi. Nguyuh kuwi ora sida dicekel. Dicekel ki ngopo? Nggih, menika wonten pambut Mas. Napa? Menika Aja saking nesu lah, Pak, Dek. panjenengane Bu Susi Bu Lurah Klagen mengke Bu katuran Susi. nyanyi minggah wonten ing Nggih. panggungan. Mangke napa sakniki? Mangke betul menapa? Bibar Saniki niki. napa riyen? Oh, iya. Nggih. Mbak Elisa. Oke, heeh. Ngaturaken napa Sri Uning niku wau? Nggih, Napa caping dina? saged. Anu Mbak, kula nyuwun request jenengan Mbak. Kula niki kan Request? pengikutin jenengan teng YouTube to. Napa nggih? Elisa Mas? Urkarus channel niku wae lho, nggih. Channel niku wae lho, Iya, nggih. iya.
Niku jenengan napa jenenge ngagem topi merah niku gitu. Terus ngagem topi merah. Terus ketoke sing modele niku Mbak Wahyu niku. Oh. Anune- Kula piyambak itu. Modelnya- Pesiar kan? Ya. Itu Lagunya pesiar, apa itu lagunya? Coro Jogja itu ya. Ya lagunya apa? Itu lamat Wuska Oh bukan Jami. bukan yang itu. Oh yang mana sing kundi-kundi? Yang kursus dalang itu loh. khusus aku kok Sampeyan malah lali toh, aku penggemarmu loh malah. Ya genahno dhewe. Aku kok lali. Sambungan Cidalu. Oh, sambungan Iya. Cidalu. Nggih. Nyapa pelak-pelit iki nyapa? Ora, karepku ya tak kon nulat kaya Mbak Elisa ki lho, Mas. Oh, tak tembak. Ora, kowe ra jobelan. Berpati kok. Kaya peka-pekane Ya, lho. iya. Dipun bawani nggih Mbak Elisa nggih. Nggih. Dalang kok ora dobelan ki terus piye? Aku ki nganggo sing dawa ngono kae risih ning kene iki klet-klet ngono. Iya, kowe ndek dawa katok dawa siji tok. Terus sing ngisore tulisane babe. Dudu, Apa? katok training nek tulisane SMP Muhammadiyah. Menyek mriki. Wah, sono Muhammadiyah. Aku dhisik elek-elek SMP 1 Magetan lho lele. Lele. Ya ora elek wong apik kok elek. Iya. Bawa Mbak Elisa. Nggih. Tepuk tangan. Ini saya luar biasa sound sistemnya. Ini Eh? mic tekan sampean tetap krungu iki. Iya, Ah, Mike iki saya ados ya penak kok. Dik. Apik banget. Wah, apikne iki nek mbokane perapatan Magetan kono. Berapa Masa yang ngono. Sun ingkang hanggerwa Mbak Elisa Pak Degareng ugi menika mengke badhe ngersakaken loro junggrang panjenenganipun Bu Lurah Manjung. Oh, siap. Bu Lurah Manjung terus Suka, Bu Susi. Bu Susi nggih. Terus Bu Lurah Manjung. Nggih. Nggih. Oh, pae lurah-lurah kan nembang kabeh. Iya, Oke. Syukuran Tapi kok. niki mboten apa-apa mengke epet-epet, enggak apa-apa. Kok kepet piye? kok? Kepet-kepet, apa? Dekat-dekat aja gitu. Empet-empetan. Epet-epetan. Ora Ya, kok itu. lurah kok kepet-kepetan. Ini loh, ini apa ini? Gini. mepet-mepet. Nduk, panggungnya cilik. Lah itu melu bodo lho Mbak iku. Rucit wae brandene mersa syukur jebol nimas uga nanggapi Keng inggil Mbak. Nanane nanana. coba ya aku ngikutin Pak Dalang. Oke, siap. Pokoknya nanti bisa bonus kangge jenengan sakler gro. Enggak nggih. Apa itu? Saler bro itu apa? Gro itu rokok. Oh rokok, aku kan rokok. Ya Wah. dikasihkan itu, cindil itu ya sampingnya jenengan itu. Endi? Sampean iki lho kok. Sampeyan ngaran aku cindil tak antem iki lho, Mas. Lah apa? Aku wis tikus. Oh. Malah nemen parat. Malah ngaluk. Sembung rasa Sip. Wah, dasar piyayine cantik tesih timur dereng kagungan garwa. Nah, ndi udute? Sos, Cari nang ngene udut. Anu utang duit 50.000. Kopi. No. Nanging wan
wanci dalu manuton nek atimu wae lho. iya Manut dalange buanter luput. Lho aku ngene iki nggodho kok, nggodho imane Mbak Elisa. Setan. Piyayi karo apa jenenge titi laras karo urutan bisa apa enggak? Ternyata bisa. Ternyata yang tidak bisa saya gitu. Gini. dan ana ingkang rubeda Rana nyunta tresna nadyan mangsa nepi ranti gambarmu uga Ya. Oke. Sing gedhe pangapamu kang mas rebujan kowe Ya, ini yang kemenyek, Mbak. Mentah. susah ya kayak menyak itu. Iya, Aku biasanya kayak cowok-cowok Oh, gitu. cowok-cowok ke cowok-cowokan Ya, ya. coba Ya ya. nggak apa-apa, yang penting itu kita itu bisa merasakan gending. Oh iya. Hmm. Mendah boyo ento sita urip lan ngendika mesti Jarair putri Celestia yang bisa nyubara
matur sembah nuwun nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Pak Digareng katuran minggah wonten ing pepanggungan panjenenganipun Ibu Susi kadherekaken kalian Pak Winarto. Bu Susi sekalian Pak Winarto. Nggih Pak PLT Sekda. Tindak panggung. Nggih nyuwun berkahipun Pak Win lan nggih Bu Susi nggih. Wes kapungkur hatiku kapungkur sekarang Gayeng ten Mas. Napa? Gayeng. Oh nggih alhamdulillah Pak. Becik rabine sabda pengen anu nggih. Napa? Kanca-kancane diaturi mriku nggih. Kon nyapa ki? Arep kon nyapa? Lah gebrung-gebrung niku nggih saged lho Pak. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, Wilujeng dalu luar biasa Mas Putut. Penggemar jenengan niki semakin tambah. Jadi grit jenengan sudah semakin meningkat. Inilah aset Kabupaten Magetan. Tepuk tangan untuk Mas Putut. Napa Pak? Trita kulon malah sudok sabar-bare. Kula niku dalang ya, dalang. nggih. Kula niku termasuk seniore Mas Putut. Tapi saya sudah bangga sekali Mas Putut sudah bisa meneruskan. Ada satu kesempatan waktu niku kula niku nganti nggunake tumpeng kuning. Oh nggih. Kula potong tongkat estafet saya berikan Mas Putut. Alhamdulillah. Sudah disukseni di Magetan. Nggih, tepuk tangan untuk Pak Winarto ugi. Nggih. Ikhlas kula. Luar biasa sekali. Jadi tolong kanca-kanca didukung semuanya nggih. Siap. Khususon menika datang warga masyarakat, Mas Putu didukung supaya semakin Magetan itu muncul di dunia seni budaya. Termasuk Mbak Elesia nggih, Mbak nggih. Luar biasa Mbak Elesia wis. Ya, Mas Gareng mboten patek luar biasa nggih, Pak. mboten wong niku jare kethek. Oh nggih, kethek wonten nggih. Pak Win. Halo, Mas Kethek. Nggih. Nggih niki anu Mbak Susi, Bu Lurah. Ibu Susi nggih. Oh, monggo Bu Lurah pun. Kula nderekke Bu Lurah mawon timbangane Bu Lurah rada ndredeg Nggih. Jenengan mboten badhe ngedalaken suwanten Mas, Pak. Suara apa? Biasane hukum panggung, Pak. Nek mboten ngedalaken suwanten niku ninggali ngoten nggih. Ya wis tak tinggali donga wae lah. Aku nek kulino ninggali donga. Nggih. Alhamdulillah Pak Bin nggih, matur. Monggo niki Bu Susi badhe ngaturaken pepeling. Oh ya. Nggih. Siap nggih Bu Susi nggih. Pepeling. Benjing nek anu napa jenenge badhe nanggap ampun savana mulih wayahan nggih Bu nggih. Nggih. Makane kalau mau kan sampun kulaturaken. Terus Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Kades, Daya kemawon monggo kita nyengkuyung sareng-sareng untuk menghidupkan kembali tradisi dan seni budaya nggih. Khususnya Bersih wayang desa kulit. niku tetep. Khususnya wayang kulit. Ah, Pak. palang sangit apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Wayang kulit niki dalang tok lho Mas niki teng mriki niki. Wes tu nggih, nggih. Niki dalang sing rebab niki dalang. Alah jan. Gerong niki dalang ruwat niki, Pak. Nggih dalang. Lah sing bonang niku nggih dalang Magetan. Nggih, Mas Ragil. Mas Ragil. Lah niku dalang Medion. Pancen Luar biasa, khusus pun. malam ini PY dibatali sedaya Pak. Nggih, sing gampang nika ya go tuwekan. Wis Nggih. muga sehat ya, Dik ya. Nggih, niku dalang manten Pak. Sehat. Nggih. Arek sing ngenong kae wis untune nganti entek wis. Nggih. Nggih, monggo Bu Susi. Bu Susi. Bu Susi. Oh, Bu Susi. Nek Bu Susi ki mbokku. Oh iya ya. Bu Susi monggo ngaturaken pepeling. Oh nggih. Nyuwun pangapunten,
badhe nyarirani piyambak kanthi bawa langkung rumiyin Ibu. Mboten, langsung nggih. Niki sing bayari jenengan aja diperintah Mas, men sak karepe Mas. Monggo piye to sampean ki kok malah wah wis Maksud kula ki kok timbang kleru kok Mas. Wis sampean ki wis. Khusus Khusus niki khusus sih. Nika mengke khusus Pak Dekane dipun potong nggih. Nggih. Pun to jenengan potong antek resik to. Kula tenang Mas. Lho sampean ikhlas bengi iki berarti. Wong wis lunas kok. Nggih. Niki Waranggono Magetan Mas Purute urung dikenalke ya. Nggih. Kenal padhaan. Mengke kula kenalaken Pak. Nggih, Nggih. Iki Un ki pindah Magetan karo Naryo. Nggih, pindah Magetan. Mengke sing disuwun ngoten nggih Pak Pin nggih. Nggih. Monggo niki Bu Susi niki. Siap. Pepil nggih. Langsung Ibu berarti. Langsung mawon aja. Oke, Langsung siap. kesuwen marai ora menarik Mas Buman. Oke, siap nggih. Kesane Mbak Lisa ben dinikmati siap. oleh warga Nggih. masyarakat. Monggo, pepeling dados Mas monggo. Tak taruh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya untuk Pak Winarto. Burlan asar ngedok tidak mungkar maghrib lan isa Ayo kan.
sakit Pak Win. Pak Win sehat selalu. Alhamdulillah sehat, Mas. Naringan lancar berkah barokah. Amin, amin, amin. Ibu amin. Susi Ibu terima Susi kasih. matur nuwun. Sampun ngregeng gayengaken. Meling mawon Nggih. lewat YouTube Siap. ngaturaken sungkem dhumateng Pak D Purbo, nggih. Oh, nggih to. Nggih to. Dan jenengan sing ngatur kita Pak D Oh, Purbo. nggih, siap. nggih. Bapak seneng jenengan iki kan apa namanya? Meh. Pak Nggih. Purbo Maksudnya Isma. Pak Purbo Carita Ponorogo. Purbo Asmara. Purbo Sasongko. Kae sasong. Sampai ben Saya kira nek Purbo Sasongko. Lah ngopo? Matur nuwun. Matur nuwun Pak Win. Nggih, nggih, matur suwun, nggih. Tudung Sukses, tudung sukses. tudung tok gendak ya. Matur suwun Pak Win, Ibu Susi. Oke, matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Pak Winarto kalian Bu Susi. Betul. Sembah nuwun, sembah nuwun. Yayine Matur Jan. suwun. Apa lho. Matur nuwun. Sampeyan ki ngapa to? Wis kondur barang kok malah sepanggah matur nuwun. Mriki wau kula ki lali dereng matur kalian Bu Susi. Oh. Matur nuwun nggih Bu Susi. Nggih. Rekening ada di bawah sini mesti. Oh, ora Mas. Ora sampean ora nyuwun ngono kuwi ya. Boten. Aku ora kok ndremis ngono ki ora, Mas. Ora. Lah terus Ya guru mengharap. Ora. Cukup wis cukup turah. nggih. Pak De Gareng, Nonton. Mbak Birgita kalian Mbak Dian katuran minggah. Mbak Birgita kali Mbak Dian. Ya, Dunggah ki ngendi ki nggone iki sempiteran ngene. ora apa-apa, kono uyel-uyelan ra apa. Belan gorono ki ora anu kok nuntut tok panggunge. Birgita kalian Mbak Dian. Iya. Kasih spot. Duduk. Iya, Adit Laras, ya. Ya. Garap. Ya. Kecret siji wae. Ini tadi adalah Lorenza Laras ya. Ini sing dalu Mbak Birgita. dalu, Pak Dalan. Jan. Mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar nggih. Lah kena derek sampai. Oh iya ding, heeh. Mas, wis no. Heeh. Anakku wedok iki karo Mbak Birgita tresnane ora mung lho. Anake apa bapake? Anake Aku ngawur. tuku es krim dhewe dhek gak tukokne nesu. Heeh, ning Mixui mau ya, Mbak ya. Miksu. Heeh. Mindu sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, Mas Jan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduwete. Kuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duwetan karo Mbak Dian. Oh. Ora kita. Ora tahu sapa sing ngomong. Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Mbak De. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, Terus pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun anu no. Kenalan. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Iya. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sudah menetap di sana ya? Nggih, Oh insyaallah. iya. Sudah lulus jenengan, Mbak? Sudah. Dari isi Surakarta ya, Iya. jurusannya tari ya Karawitan, tadi. eh. Oh, karawitan ya. Karawitan. Ya, tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo ya. kan ya belajar nari, ya Ya. belajar nabuh gamelan, Betul, ya belajar betul. linden, Ya. ya belajar menulis. Ya. Belajar menulisnya balik TK nah berarti. Maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh ngono begitu lho. ya betul. Sisihnya. Sebelahnya, Nggih. sampingnya. Sampingnya. Selamat ya. malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan Cakep. Cakep. sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye ta? Kok ogoh? Odok. Ogoh-ogoh. Oh ogoh-ogoh. Apa
Apa, Nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya iya. Ogoh-ogoh. Heeh. Terus Jalan-jalan Perkenalkan. sambil liwat apa jenenge sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, ya. Pak Degaring Genti ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek ngono. ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gareng tralala le. Ngono ae tak kecekele nyapa to. Penting dadi duit ngono ngapa. Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora, teng Oh, saiki ini Caruban. Barat. asline Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo juga. Oke, status masih perawan. Weh, Kuwi sapa? Kupinge, lawan kupinge. sing dolanan HP kuwi sapa ya, Dik ya? Wintet. Oke, Mbak Birgita, nika kala wau wonten mamundhut lagu saking Bulurah Manjung. Nggih. Nika kala wau wonten pundutan Loro Jonggrang. Terus menika kala wau regedek-regedek Dimas mulih regeng swasana monggo ninggal katresnan matur nika saking Pak Kami tuwa putih menika trampelan. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak menika kala wau Ki Dalang request sambung aji dalu wis dipinangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing punang niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request ya. Napa? Oh, Mas Ragil lho request ya. Enggak request dek, transfer yo ora request terus. Oh menika Mas Badar ugi saking dalang saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Brigita nggih. Nika nyuwun gending tambal ban, ketuk loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. 15.000 wae. Masuk bisik-bisik, aku bar iki ra melu nek dikecerai terus. Mulane muni ngono. Heeh. Oh, wonge wis anu kok mentale wis kuat kok Dek Brigita kok mangane. Pancen ora. Pun sakniki sak merdikane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Apa-apa? Ora ngomong. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Nah, goleki ngomong apa, Mas? Ngomong apa sampean? Wis ndang. Lali. Saiki wis adewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, moe wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho, Nggih, monggo Mbak Brigita mene sing pundi? Lurah Manjung, Loro Jonggrang. Terus Pak Kami tuwa prampelan apa jenenge? Ninggal Katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Aku gak enak sing iso Pak. Kuwi katresnan iki ngopo kok ora enak sing iso? Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo Dik Pemas. Dik Pemas ngambil kendang, monggo nggih. Oh iya, Mas Dedik tampil di muka. Ayo berdiri Mas, nek perlu Mas. Nggih, monggo. Heeh, yo. Heeh. Tak mi. Mas. Kowe engko nek wani tak wehi rokok apa aja. Ayo nang ngadep. Mas. Mas. Apa sih? Mas, ngadeg nang tengah tak mi. Ngawur. Mas gapuk ning ngono lho ngawur. Iki lho. Diweki mik ngono ta Mas. Jarine, aja ngono, engko ae. Yo, ninggal katresnan. Oh, Rani, jebule kowe mlejang. Dudu. Om, terawat Om. Tak kedah. Nangis sajroning ati.
ya sekaran megele ya. Asik bibir kita ya. Tarik mas, yuk, panggilan sesak mas, yuk. Bungon kula ingkang sowan monggo dipun menggahaken menapa wigantosipun yo pring gonongan ditugel ditelengan pacang anak anyar ditolong nang injen talengan kendali memang sosok jos sosok Kendangnya kemlewet. oh kemlepek piyayine guru senyu mawon niku anu Mbak Birgita Apa rong duwe mas Apa rong duwe pacar mas? niku to dereng enggak ada niku Oh lah mesakne tak jodohne mas kali sinten karo iki lho Hana Loka aduh Aja iki lah yo heeh Emane mas Mas. beda keyakinan Mbak Mas Wemas yakin beda keyakinan? Mbak Hana Luka enggak Oh yakin ora Maksudnya keyakinan ki nggo napa? Alon-alon wae to. iki nyapa to kok garis bawah itu ora gelem gawe anu wae Lah wong kemerungsung. Aja Yuk. lali bawale jane kesenian opo TikTokers ya terima kasih Ya.
ya. Kuwi kaya nono piye inspirasine iki mesti. Dadi baleni apa piye kok? Coba yo, lu tak der yo. Manam jupan. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasine turi-turi putih. Aja ngesruh to, Mas. Aja ngesruh. Ya. Garapan iki lho sukan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Wow malah dikenake ngalup sampean. Lagu berikutnya ya Mas. Iki nggon KB iki lho ki piye iki ora mbok teruske iki. Nek KB opo emang? Arep melu wartaya wae. Sampe tak bedheki nek no. Bedane KB pil KB karo pilkada apa? Nek ora roh ya wis lagu-lagu wae. Iso. Nek pilkada apa nek Kita ora pilkada apa? yakin to dalang siji iki ora yakin iki. Pilkada apa nek pilkada apa? Pil KB alat kontrasepsi. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono. Cupet, pemikiran cupet. Lulusan SD ya mesti ya. Iya ora masalah nilai 6 tahun. Lah terus bedane pil KB karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei! Sampean kawah-kawah aku sing luruse kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Engko ae lho sampeyan mesti yo gawe-gawe terus. Aku ki dalang kok mbok kon ndagel iki piye to jane. Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kon. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Analoka. Nyapa iki nyapa kok tingak-tinguk. Ora apa-apa, sabar. Nek ora sabar ora wis nglalu mau-mau aku. Yo sing tenang to nyabul sampean sing. Tenang. Anake sampean pira? Anake sampean pira, Pak De? Sito Mbah Nyol tenan ora? Ora sida. Anakmu pira sik tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, mbok jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe ndandim lho, Mas. Komandan Kodim, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro? Ya dandim kabeh. Oh, ya guru kuwi tok ta? Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki ya. Mbak Analoka karo Mbak Rendra. Heeh. Saya mau tamasya keliling kota. Sego. Wis iki jane dagelan apa bakul catering jane iki? Ora payu ndagel ya ngubungke sego. Ya iya. Pak Dik, iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki. Ini wong mampu kok Lha iki- pajake. Iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki? Lho wong aku ya urun kok. Urun apa? Donga pangestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi ki aku malah sing mbok lungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan. Lah kowe arep pangan apane lho. Apa iya? Masa kowe emoh Mas mangan aku? Masa emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha kok ya apa-apa. Luwih gede. Nah iya, pilih sing dalu Mbak Rendra. Dalu, Mbak Yu. Pilih sing dalu Mbak Analoka. Sing dalu Pak. Nggih, lho ngene iki lho, piyayi iki halus ngene iki lho. Iya. Ngene iki lho. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat Wah, malam Om. hidung kamu mancung bagaikan pelorotan TK. Selamat malam Aku, Mbak aku. Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Wah kan aku nang maju. Keunikan ya. Kelebihan, Ini adalah kuasa dari Gusti Allah. Yang satu kecil, yang satu besarnya kebesaran ya. Iya. Yang kecil kekecilan. Mm-mm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. Ya. Mau nyanyi lagu apa?
apa. Loro Jonggrang ya. Loro Jonggrang ki enek lanange enek wedoke. Ya sama sampean no. Yakin pora? Saya toh. Engko ora yakin. Yakin. Yakin aku wis kulo melu gatra kaya ya. Ini aku tengah. Ya. Apa dikancani Mas Rasno? Ya. Duh. Ya, langsung ya Loro Jonggrang ya. Nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk, Mas. Loh, iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarko akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangane ngene dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep Sik, ngopo? semalam suntuke artine apa? Semalam suntuk ki ngantek semalam. Salah. Semalam ki hawane mung suntuk. Lah kok iso? Dadine aja nganti semalam suntuk. Gitu. Lalu semalam Iya. ceria. Kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasa? Mudeng dong. Iya. Maksudku ngene lho Mas, Gimana? sampean ki ning nggone dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus, nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki tetep akeh ngene iki. Akeh terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan. Kanca-kanca pengrawit mulih dalange demi mil dhewe ning kene. Karo sampeyan Ora, aku wis lunas mulih mau-mau kok. Iki duet. Duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Ya. Heeh. Roro Jonggrangnya iki. Loro Jonggrange kuwi loro jiwane sampeyan, Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lah aku. Roro Kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya, Mas ya. Oke. Metu ta iki? Iya no, ada request soal tadi kok. Lorenza. Ya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Roro Jonggrang. Ayo. Hasar ya laras. Dalang Putut Channel. Pak Santos, segala lebaran sebenarnya. Ayo, ayo, ayo. Masuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Salalalalala. Nora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyong. Sapa iki? Obat-obat dasar wanita keparat. Apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penggih Prabu Taparmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro Jonggrang manungsa sut pundhut garwa. Joko Bandung, aku terbit kebono. Candi sing umas, sawengi aku dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu. Roro
kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita beyokan Jograng dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan. Balapan. Luput nek kowe dadi dagelan jo ecak-ecek ngono tenanan ngono. Kok ecak-ecek nyapa to? Memang kowe balapan. Garapane kanca-kanca ki tegese seger. Oh, seger. Ora. Wes. Maksudnya ngene, umpama aku dalange, kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki, yen aku dalange, yoga-yoga iki tak undake kesejahteraane. Alhamdulillah. Contone piye? Ya mulih-mulih ki jak mangan soto. Lomo berarti ya. Paling ora ngono kuwi. Sopo kuwi? Aku. Kok iri? Yen aku. Yen sampean ora. Aku ibuh terang. Mesti jak mangan ning omahe dhewe. Iya. Bagaimana sudah langsung tambahkan ya satu lagu lagi ya. Satu lagu lagi. Iki apa ditambahi? Nyapa tambahnya apa? Pira mau? Tambahi anune sesindene iki lho Mas. Enggak, nanti yang terakhir bombernya Mbak Deni sama Mbak Lia. Mau tambal ban mau pira? Tambal ban. Kluntik pira anu transfer pinten? Langsung mlebune Brigita mau ya. 15.000. Oh, berarti Mas Badar mau heeh. Berarti pit motor. Kok sepit motor? 15.000. Nek mobil pira? 50.000 pakat 5 kadang ya ngono Mas, ora mesti. Ban setum lho tambalen. Sing ya, tambal ban ya yang di grup. Biar marahi. ora. Oke, siap. Moji nemro. Oji-roji. Nggih, menika. Pripun Mbak Analoka? Has Carya Laras. Niki lho mbek kong kali bubes. Nggih, nyapa Dek? Pada nyanyi napa? Oh, DR ngadeg kan Bang Bobo. Nggih tambal ban niku bareng-bareng, Pak. Oh, nanti ada ya. Saiki. Heeh. Engko esuk. Kula mundi dawuh. Oh, nggih, Bendahara. Sampeyan bose aku to? Nggih. Lah yo. Iki ben nyanyi dhewe kok. Yo, tambal ban. Dados. Yo. Oke, sindene ngadeg kabeh. Lorin sayo. Sampai berdiri semua, ayo. Has Carya Laras. Ya. Asik-asik pakai celana ya, celana komprang ya. Oke. Ya. Senam aerobik atau foto-foto ya. Gayanya ganti ya. Nanti suwuk pokoke sakmene iki terus ya. Rezekine untung-untungan nasib apik duit ning kantongan
segera bawa pencon ya. Ya. Juri kita tinju ya. Mak jedok, mak jedok, mak jedok. Dok, ono pecah. Wah iki mesti rezeki tenan. Mak jedok, mak jedok, mak jedok. Ban pecah maneh. Isih esok rezekine tambah numpuk. Oe, Tambah numpuk. oe, Tambah numpuk. oe, Tambah numpuk. oe. Tambah numpuk. Woi. Arep bakul estong to. Ya, terima kasih ya. Suwuknya diompak tadi ya. Iya, ini lagu lawas. Ya. Mbak Elisa jangan duduk dulu. Oke, ya. ada Menemani Mbak Denko sama Mbak Lia ini. Mbak Denko Ya sama sama Mbak Lia. Oke, Ya. siap. Aja. Nganten iki jenengan nek tindak mriki konten sing nderekne sinten, Mbak jenengan? Oke, pode. Oh. Alah, oke, Bareng aku. pode. Bareng aku. Bareng kowe. Caudet dulu lah kalau pada. Jaga nih kalau mobilnya mogok yang nyurung itu ya. Iya, ini yang nanti tak tambal ke. Bocor halus. Nggak Ora pakai, penak nggak lho, iki ora pakai, penak nggak lho Mbak Elisa ini. Nggak pakai. Omongno nyapa tetap menang ngono kuwi jane. Ngomong ya ora kanggo. Iya. Jawa pada lang nih. Ya, Mbak Deni sama Mbak Lia, wilujeng dalu Mbak Deni, Mbak Lia. Wilujeng dalu. Ya. Waduh. Suarane lho, Mas Karim niku Mbak Deni suarane ngono kuwi nyapo. Mbak Elisa sugeng dalu. Sing dalu. Mbak Lia sugeng dalu. Sebenarnya Mas Gareng. Deni, selamat malam. Selamat malam. Iki jane sinden apa kernet ta iki? Manol pasar Mas iki. Iya sing Mbok sing halus. Niki nggih halus ngomong kula nggih basa lho. Iya. Kula lho nggih muni nggih ngono lho. Oke. Kan kula basa. Nyambut gawe wengi kok ameng-ameng nyawa. Kan nggih niku basa halus. Maksudnya ki diperhalus. Sugeng contohnya ngene, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu.
Mbak Lia selamat malam. Selamat malam Mas Gareng. Good night Mbak Deni. Halus. Piye to wong iki jane? Jare kan halus. Halus patakmu lho. Wes kena patak wes. 1-0. Makasih. Lah ket mau aku gak kebeneran kok. Saya meneh aku, Dik. Ngopo kok ora kebenaran iki? Kok ora beneran maksud iki dengan lemah lembut. Wong dalu, ya kuwi lak kaya wong kabar-kabar. Lemah lembut. Dadi kaya ngene iki lho. Sebentar Dek Elisa. Segeng jandu. Oh, enak. Ngono lho. Carane ngono. Dek Lias, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mas. Oh iya, suwe ketularan dalange. Lah sampe ora jelas. Nganggo ngene. Kang Dalu, Dek Deni. Sugeng dalu. Yes, lumayan. Wong dalu, ngene iki lak tenan Mas. Iki malam pertama di bojo iki geger. Tenang. Nggih. Wah, mesti rampung terus. Lah kok iso ngono lho Mas Jano iki. Kok iso? Ngene malam pertama mesti wah ning arep lawang enak tenan. Oi, enak tenan. Oi. Kacek pora. Kacek. Nggih, Mbak Deni menika kala wau wonten pamundhut, Mbak, saking manajemen. Nggih, pamundhute napa Mas iki? Bisa, aku ning kono bebar mendem. Kowe tek kaya sinden mendem PPO to iki. Lah aku kan mengikuti suasana meriah iki mau. Ya oke lah kalau begitu tak kancani. Oke. Akan anggur merah iki. Iya. Monggo, bajing loncat dipun bapani. Oke, bajingan loncat. Bajing. Gitu wong iki. Bajing. Tahan pade. Piye kowe diapake kowe ya? Hah? Timbak apa kayak Timbak apa? Tembak. Tembak kok ngene iki. Lah pelurune. Bajing Loncat. spasi loncat. Apa tadi? Bajingan loncat. Astagfirullahaladzim. Wes. Tenan. Jajal nek kasar kaya ngono ki suarane kaya apa Pak Dekareng Sungko? Ya ngene iki suarane ngene iki kok kasar kaya piye. Wis kono karep bajing apa kuwi? Bajing loncat apa arep bajing mangan kambil karepmu kono wis. Aku sing nembang kowe bajinge. Wis kaya preman lho Mbak Adin kowe suarane. Oke. Ndek bojo ngene iki stroke ngadeg tenan. Monggo Mbak Deni. Aku nembang. Ora yasinan. Nama bawa to? Iya dong. Bawa. Iya. Dik kaya wong nak Kok dadak ngene iki kok. iki suarane tenan iki. Suarane karo slogan iki kaya wong nantang wong sak barat iki kaya ditantang kabeh ngono. Iya wong wedok. Oh, Itu awas, sih, bawa iki. kan bagusnya oh ya Pak De. Ngene iki lho. Nah, yang bagus gitu. Aku aja belajar kok. Ngedet Mbak Deni. Nah, ngono. Hadap kiri kira ada Pak Dek, Dekareng. dek, dek. Ada Pak Dekareng, ada Pak Dekareng. Ada Pak De Gareng. Ngedet Mbak Diwarahi Deni. Mas Ya. Gareng piye? Sing Jalan pas pelan-pelan, piye jalan posisine pelan-pelan. piye? Nah, gitu. Ojo. Awakku lagi ora penak ya. Setidaknya tuh diperhalus. Wong Jawa. Lho, sing karo Mbak Elisa Jawa Yang mlaku. belajar ya. Lho, Kan tekono gitu. tekono neng ndi tekono. Temu di Mbak Elisa. Sing ditekoni iki aku. Oh ya. Baleni nanti gua baleni. Kira udah Mbak Pek Elisa. cedak omahmu ngono to. Ayo mlaku meneh, yo gandeng. Temu di Pak Dekareng. Wayangan teng barat. Oh nggih. Ndeleke Mbak. Arep gua batang to Mbak Elisa. Wis Badar wis ra sida. Wis langsung dibadarke wis. Oke, makasih. Arep gua batang. Batang. Anu, Den. Bawa Ayo bawa. bajing loncat. Makasih. Aku bawa njaluk iringan. Hah? Ya, iringannya apa? Nggih, ki danyange Iring. rawuh ki Pak Dekareng. Dudun, Danyange. apa Mas? Apa Mbak Iringannya Deni apa, Mbak? suarane? Iringane seks. Sek apa, Pak? Saksofon, Oh, saksofon sing komplit to. Kok Wes. sek tok.
Saksofon. Ya, iyangnya lagi rawuh iki. Saksofon. Saksofon ora saksofon. Oh, sak. Saksofon. Sak. Lah nek kowe iki sak semen. Lho rokoke, Mas. Pelok. Dalang kondang rokoke. Nyek iki tak wae iki lho lah kok. Iki lho, nyekmu LAS lho karo SC cek double check. Dalang kondang rokoke kaya LC. Ora beneran. Lah kowe malah ra nggawa rokok dagelan kondang. Lah iya nyataan golek jalukan kok. Udah apa boy? Apa kowe? Oke. Ya. Siap semuanya? Siap, Mbak. Oke. Sayang ngendi to? Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Urung, Mbak. Dereng. Dek kaya panitia 17 Agustusan to iki. Wah, HP suara HP. Iki pindah kene modalnya. Urung rokok ya ngono kuwi. Ya. Apik kliwonan. Piye? Apik kliwonan. Kuwi mau ki paingan ki tembang Mas kok kliwonan iki piye? Lha yu paing pon wage kliwon. Gelut e. Ngentai aku. Oh, musuhmu lho. Ngentai aku. Kon ngentai aku kon. Boten, Mbak. Boten. Kon wani karo aku. Boten. Kon gak ngerti sapa aku. Kowe sapa? Loh, Den. Sarip. Wedok kok sarep. Mboke Sarip. Aku londone. Saripe sampean ben dilangkahi karo kono. Gah, sing langkahi kuwi prak kelarapen. Terus ki. Karepmu. Suwantene Mbak Deni dos pundi, Pak De Gareng? Wah, sae, Mas. Ternyata suarane manten srogolan ning bareng nembang wis plek kaya wong Jawa Barat. Ngeteni nyolong petek. Kedahe dibeto teng arangannya wis wae niki. Sae, Mas, niku gawa rono payu. Topek bojo. Ora, kok nyanyi lho, kok nyanyi. Peken bojo. Lah, kaya ngono arep nggo abrak apa. Kan kena nggo ampet-ampet. Mlaku ro kowe lak kaya wong arep ngawinke jaran. Dijak Sangkuriang jos niki jan iki Pak De. Anu Mas, ganti kula kok. Lah ganti napa? Lorenza. Ndang tekon ono slakmu. Wes. Saksofone ndi? Oh, wis 6 ro tok ae. Ya wis pokoke imajinasimu piye ngono lho. Kowe pe arep rabi terus tak saksofone aku ora gelem. Wis salin musuh genti iki. Iya. Mas, iki ngiringi bajeng loncat kaya arep ngiringi pemakaman jenazah. Lemes. Gusti kagungan penyawat nulangku
Tis, rokok gratis, monggo. Nah, dibagi-bagi mau nih gratis. Rokok gratis, monggo. Asline ukur duwe rokok to jan ngono. Awor wiraswara kaya awor maling aku. Rokok kanggo kok omah kok. Sing wis mbalekno Mas durung Mas. Tegesan ra apa-apa tak tampa Mas. Entuki garek iki kok. Ayo paingan terus ke. Gitu jan. Kok melu ndelosor iki piye lho? Mula kowe iki nek nembang ki meleo. Kowe nembang merem tinggal kanca-kanca ra nek wong ngerti. Kadek Kaya Putri Duyung. Putri Duyung kok kaya ngene. Nggih monggo Pak. Ayo. Monggo Pak. Ayo sapu-sapu. Sarupi mundut lantaran hayang pisah abdi mun kitu mah Gusti Saya nggih Pak Dekareng nggih. Sae. Ya ngono kuwi Mas. Sampeyan yo ngrasake to. Ya ngono kuwi rasaku ya ngono, sampeyan utuh ngono kuwi rasaku iki. Gusti ngaros kembali siap-siap uruh Oke, bajing loncat slendro. Nggih, Mbak Lisa kalian Mbak Lia. Nggih, dipun temani nggih, Mbak. Ya, ya. Yuk.
ning Jawa Barat menggok ning Solo sik. Tekan gon boga. Agak. Ngenteni aku mesti. Hati lapat nerusan teti anjalna. Meh liwat. Ameh ning Madiun.
nggih. Tepuk tangan tak keproki. Lho piye to jane? Wis. Jas. Pasare wis bubar. Iki jane piye to iki? Oh iya. Pamijen. Oh, pamijen. Ora tepuk tangan kok dikepruki. Layak bojone giris karo dhek. Nggih, matur nuwun Pak Digareng, Mbak Elisa, Nggih, sembah nuwun. sampun ngrencangi. Nggih Mas Kutho. Nggih.